Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'ina 'ala umur jinawatin. La haula wala quwata illa billahil aliyil 'adzim. Amma ba'du. Hadir takirum dumateng saguling para alim ulama, para kiai dunyai. Engkang tansah kawula taati lan boten kasupen dumateng sagunging para sesepuh aji sepuh telasan para bini sepuh engkang tansah kawula ing sinuba ing pakurmatan lan ugi para pilenggah sagunging para tamu undangan sedaya engkang sami rawuh ing kelanggan dalu menika minangkani undanganipun keluarga agung Bapak Wasis dalasan Ibu Leni Purwaningsih. Gimana kau tepi darmaning asepuh pernikahan Den Bagus Aldi Bayu Arga piyantuk diajeng Nur Aida. Mugi-mugi
pinanganten sarimbit sageta bina rumah tangga ingkang bahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Bapak ibu tamu undangan ingkang mulya, saderengipun kata-kata saking LPS Lintang Panjer Sore paring panglipur dumateng panjenengan sami. Semoga kula dalasan panjenengan sami ngaturaken raos puja puji syukur dene menapa ing kelenggan ingkang kebak barokah mriku kita saged makempal manunggal angestreni adicara ing kelenggan dalu mriku kanthi kawilujengan boten pinanggih alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Bos Jai wilujeng dalu. Ampun bos. Lan boten kasuwen selawat sarta salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo sapatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu undangan ingkang menulyo matur nembah nuwun atas kerawuhan panjenengan mangayu bagio atas hajat lan niatipun keluarga agung Bapak Wasis mugi kacatoto dados amalan ingkang sae ingkang maslakah fidini wa dunya khatal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sesarengan kalian keluarga agung LPS Lintang Panjer Sore ingkang dipun pandegani kadang kula dulur lanang wonten Nak Novan, terima kasih. Oh, bahwa tak celok Nak Novan iki. Alhamdulillah matur nuwun mugi sageta paring panglipur dumateng panjenengan sedoyo kanthi wonten Bu Waranggono, Waranggono kondang tulung agung onok Nandasari onok Dia Sekar ini si jenis apa mas ini? Ajeng Sinden spesialis bowo kali tayuk masuk dan sebuti kadang-kadang saking LPS paring panglipur dumateng panjenengan sami semoga sugeng Amir Sani kalian putra wayah LPS Lintang Panjer Sore kagem panjenengan sedoyo. Monggo ibu-ibu Waranggono dipersilakan. Monggo kata-kata saking LPS. Wilujeng dalu berhibur kali rekan-rekan LPS Lintang Panjer Sore BPS Pro Audio matur suwun. Oh,
dengan kalian LPS Lintang Panjur Sore BPS.